Metik bakal sayur lur. Rebung laos. Laos muda, rebung laos iki jenenge. Kayak gini nih lur. Dapat banyak lur. Jingko 3 mulih terus dibedeti. Oleh-oleh rebung laos lur. Rebung laose oleh akeh banget. Iki termasuk sayuran nek ning nggon aku lur lek. Isi enom lek tuwek iki digawe bumbu. Iki lek ning nggone sampean dimasak ora lur. Iki ning nggon aku dimasak. Regane lumayan lek sak iket hargane 3.000. Gingko dimasak pakai tempe, dimasak santen atau pakai ayam, enak lur. Carane iki dibuangi lur sing kulit-kulite iki. Gingko tinggal sisa rebunge. Jadi ning kampung iki sebenarnya banyak tanaman sing iso dimanfaatkan kanggo sayuran.